Beh, Drun, lah ora lho kopet kok iso akal-akalan bunuh diri lho piye ngono lho. Wis karuan ben ngono dadi wong repot nek kancane ayo. Tapi piye lho kancamu lho, Drun? Bene ra apa-apa wis to ikhlas iki. Lah ke mau lho gawe dadungmu. Ra apa-apa to. Engko lek mau nggih ngaret neh terus enek gentayangan piye we? Bedadongku lah akeh yo engko tak pendem karo jasate. Tenan bunuh diri. Lah bar iki ngarepe ning ndi we? Yo lanjutne ngombene wedhus to wong cetok ae. Ya wis ono. Engko lek nututi rumaten jogonen tenanan lho. Kowe ora melu ngewangi ya? Ya ora aku arep golek dagangan urung ngolah kok. Dagangan wong Piye? dol. Bakul iya. Jung, ndang gendang ditutupne lek ngombeni wedhus. Waduh. Serak kok gelem apa ora ya? Cah kadung muni bunuh diri apa melok ora izin apa. Ya pokoknya gelem. Sik tak depannya saya tak rungokno ngomong apa. Tak rungokne kok kene. Nah, kayak mesti ngomongnya aku. Ya saya ning ngarepe enggak gelem ngomong ngepi-ngepi nang burine kan mesti ngomongnya aku ngene kok. Ketoke iya ketoke. Cah loro ki mesti ngono kuwi ya. Geting ya ngono iki. Tapi kok gelem priye tak eloni. Jajale ora teluke. Tos, drone. Lah kae lho kopet. Wis urusono ya aku sak nganu. Golek dagangan iki lho. Bang ngetutne tenan to? Wis bene ngetutne. Wis aku budal sik aku ya. Tinggal tenan iki. Tenan no. Drone, aku sudah mati drone. Oh, Seurep. Drone. Masih urip lho. oh, Aku melok ya. oh. Wah, drone iki. Drone. Oh, Wah, ye. nyapa setenge ya? Menenge takoni. Itu karena aku nyapa ya. Soale kabeh enggak saged koncone drone. Wah, yo ben aku uber cae kok. Beh ngene iki golek rosokan rong oleh ya wis. Koncone arep enek sing bunuh diri, sing bidu, sing gak mood, sing arepe golek ramban, sing arepe sok sibuk ngeleh. Kaya rong oleh wis marah-marahi bidu ngene. Pangeliran. Drone. Hei. Drone. Ini nyapa mbakku wae ditutupi. Bah nyapa to kintal aku jerar bunuh diri. Sopo wae bunuh diri lho. Lah kowe mau bunuh diri go tambahku. Lah aku sik urung wani drone bunuh diri urung wani. Drone kono sik. Endi? Ini Ono mau kene. ngene lho drone. Wis aku mengenanku ya bunuh diri. Tapi bunuh diri iki bayar rugi aku. Ruginya apa? Siji, kalangan agama, negara. Lorone, aku lho utangku akeh. Durung rabi. Bunuh diri rugi ta. Ya ora penak bunuh diri malah ra nyaur utang kabeh. Ya penak, ra nyaur utang, tapi engko nanggunge dosane lho, Drone. Dosamu terus apa? Lah iya. Malah kakek dosaku ning kono lah bunuh diri.
Ora apa-apa. Saiki ngene ae. Wis ora iso yo tulung awakmu bangga. Bangga aku neh. Wis piye gelem apa ora tulung kalau Ya, tulung apa? Ya sembuh. Nggen apa piye ngono aku ndek nggen kasih terus terang aku enggak duwe nggen bambung. Kene udisku gelem ora? Ya ora apa-apa to Drun nggih kancane kayak engko pokoke ben aku oleh nggen turu. Ngono lho. Apa ning omahku ku omahe sapa sing tak bedhis tak gaduh wi? Suwung wi. Ya wis ora apa-apa, penting iyup. Iyup to. Wong omah Pokoke rumput to. pengen awakmu. Aku ora turu kono. Oh iya, turu kono ding aku. Nah iya lah ora turu mah ki wegah aku dhewe apa wani. Lah apa-apa ora wani. Wanimu lho apa ngono lho. Waniku ya pasar bulan iki wani aku. Ya turu dhewe nang omah peteng mledeni medhi apa ya wani. Wis pokoke penting intine aku melak awakmu ya. Pirang dina kira-kira? Ya mbok saentuke aku tak kuat kule manggon. Lah aku duwe nggen rung di pandangan omah sing tak nggoni kok liyane kuwi. Cok rene. Ora eneng kok ganti bolomu ngoken terus. Wah jare golek rasaan ngono. Dagangan. Bocah kae angel wis kan kae omongane. Kalau enggak setia kewan kayak. Ya kae kan. Kuwi wis jare tulung ngono alasan lorono ae. Wis ben Iya. wis pitol awakmu kanca sing anu awakmu ya. Ya kurang apik piye jane karo kowe. Oke ya, deal. Tapi gendong golek omah lho, aja panggil omahku wae. Wis gampang Nek sing kuwi. duwe aku. Ini ki yo duwe terus gaplek kok drun. Iya susah aku jenenge. Kowe gelem aku wis demen kok. Wis matur suwun aku. Iya padha-padha. Penting wae domeng ra ndablek ngene. Dablek ki wis awakmu wis paham dhewe aku ngono kae. Ya dablek tapi kan yo akeh orane to drun. Ya ora. Iya jane. Wis ayo nanti kau omahmu serono ayo. Iya sembarang aku yo arep ngombe medhis meneh kok. Iya. Kok pengen aku seneng tak kenalne kancaku wedok wayu. Ngapa ra apa Saya bakul. Bakul es iki ndi yo hawane panas. Ngomelak beh piye ngene. Ya, gelem ora? Sama kayak tenan yo gelem aku. Kuwi wis seneng lek ngono kuwi. Somut, Drun. Peh ngolak Drun iki. Banyu, Drun. Sekali-kali to, Drun. Koncone dilayani. Beh, lah iki lekas ngrepoti kancane. Ya untung-untunge kanca beneh Mas yo cah kaya ngono iki karo aku beneh. Kena dipercaya. Jala ditopo. Kira-kira tapi piye aku. Nasibku lho. Wis alhamdulillah sudah gelem napa aku. Ndang Drun, bayune Drun. Ngelak lho. Yo nyebeh. Jancuk. Beh. Ganti Drun. Sepurane pet yo. Sadung bareng aku. Iki jagat cetok Drun, ini malih wong bangala. Nek kemplek kabeh mesti tok iki. Banyu ku yo entek lho, Lan. Hari kita banyu ku. Wis ora apa-apa. Wis mau tulungi aku wis syukur Drun. Benten ana to Drun. Lah entek wong kutah kabeh kok. Heeh. Bah. Kayak ngolah lah aku. Enek ya banyu comberan, banyu udan masa ya kon ngombe. Aku butuhe es teh ngene iki seger kayane panas. Ya ora doyan aku lek banyu wonoan. Kayak aku kan manggene endi engko? Bisane omah iki lho, gelem apa ora? Ya apa-apa aku. Kok aman kene. Penting nyucup ngono to, Pran. Ning turu apa yo wis to. Anget ora dituroni. Anget. Anget ya. Biasane tak durone anggit dunyo. Ya apa iki? Katok kolore ning kene mbene sapa iki? Masuk ya arep tak jipuk ra payu. Aku kan pengen ku sing
layak, masa urip enggak layak iki tempatnya tidur sing layak. Sik, musik. Nyanyi no. Wis nanti iki Aku tak nganu ngombe wedhus no. ben wedhus. Kita nonton gini pemain lu sembarang. Aku ngletak sik dul. Kita ya, Iya. ngombe wedhus. Lowe lah ngene iki wisan. Kaya ya wis oleh oke. Balik ae. Tak luwe angin iki. Lho. Lah oleh iku ngendi rumah saku ya wis oke, Beh. Dan